Dingke wedi karo brengosku. Saiki sampean los kono mbok menawa nek iso. Iki ya cilik-cilik ya iso parikan lho. Tempe diris mengos kacek saece milih sing brengos. Ini ndak nembang apa ndak? Gambuh. Hah? Gambuh. Gus dalah nyuwun pangapura ket mau jek gambuh terus. Ora nyang-nyang kok gombah gambuh wae. Meng catetane Keri iki wis temu wis lho, temu, Mas. wis temu. Gambuh penek no blimbing kuwi. Dan Selasa nggo gamelan. Jakar gambuh ping catur. Ojo nganti kebanjur. Sampai kebanjur. Sabarang po lakang ora jujur yen kebanjur sayekti kujutan becik Becik. Cik rumeng. becik ngupaya iku Bitutur. pitutur ingkang sayekta. Nggih maklum wong niki turunan Sunda dadi ya rada parahyangan sithik. Di samping niku bocah nek jak sakmene iki lambene rong mengo. Engko nek wis kaya kesi ombo banget wis. Wow. Wis ora ben cetha kok. Ya kesi wong bareng kuwi bendina dikekrek ora. Delalah kekirikane teko. Asik-asik. Pitutur bener iku sayektine apantes diniru nadyan metu saking wong sudra babeki Yen aja anggone muwus. lamun becik nggone muro iku pantes sira anggo. Duh apik hebat hebat. Wis padha karo le marai kesi ndek wis ngono kuwi. Nemong Jek enek terusane. Yen ing tawang. Kuwi langgam. Ha iya. Nganggo gamelan nek kuwi. Bawa ditibakke iki. Yang ngono ta. Irunge ya kaya kesi. Besok ya pesek-pesek piye. Nah ini tepuk tangan casak mene gelem sinau tembang Jawa. Tepuk tangan untuk nganjuk. Ngono. Ora kok kamu ketahuan. Ayo, Bu, ya. Nano nino sakmono ta. Yen ing tawang ana lintang ayu aku ngenteni tekanmu cilikane Purwati. marang mego ing angkasa Mesame-seme wis entuk. janji-janji aku eling Nang nang ning. Sumpah rasaning ati Oe yo. lintang-lintang ewi-ewi Mas tresnaku sundul wiyati Awas, Nduk. Dek semono janjiku Disekseni. Meko kartiku Ayo manut Bali Rama siji. Rana asih. tresno asih Manut.
Bali Rama selembar. Selembar aja mau irama. Niki momong cah cilik ya no. Pengendange iki lho. Ora masalah, Nduk. Sing penting wis entuk eseme kuwi wis ora Ora masalah. apa-apa. Sur cengkoke ya wis pleng lho. Wis pleng banget. Wis jan gelik-gelik kae wis ki karek sing Sing tuwek. penting ki masa depan ki sindan udah suarane, Nduk. Guyune. Guyune. Jangger-jangger yen tan. Ayo, wah sumeh tenan iki sumeh. Ayo. Yen ing tawangono lintang jauh ayu rungono tangising ati binarung suarane ratri ngenteni bulan Kan tepuk tangan tiba-tiba. Ngeten niki Pak Joko. Pripun? Sing mundhak dawa yuswane enten. Sinten? Mbah Panut kali Pak Pamuji. Kok ngoten? Ora iso tuwek. Nek Nyawang Purwati ki sedek sak kempes nek kira cek mlenthuk. Liyane napa iso nembang napa? Liyane yen Maca ing pat tawang. isone. Nduk. Sadurunge nembang rene sik. Keren. Salim karo Om. Pira kae? Rene. Kana wah jan bocah. Paringi nggih. Pira kuwi? Niki. Nggih. Salaman no. Nah, cium. Heeh. Lah iki saiki cium ra apa-apa engko 16 tahun kas ya iso rawani. Oh, sing tak ambung liyane no. Iya. Aku jaman kesi ke cilikane ngerti ya tak ngonokne kuwi. Tambahi, Pak, tambahi. Pira nduk? Tambahi. Tambahi. Pira nduk jujur pira kuwi? 50.000. 50.000. Dagelan kok. Susuk 50 nduk. Jujulana, Gar. Kembali 50. Mesake to, aku- Mbak. 200 kayake kabeh. Aku wis anu kok Mas apa ki ngrogoh 200 kayake kosak. kabeh. Iki orang ngurangi anu bayarane teropenya. Wong ki ya dhuwit kok kono rene ngono kok. Ya duweke iki ngono berarti. Ya anu belajar yang lebih giat ya. Nggih, Nggih, iso basa Jawa apa ora? saged. Oh, lah ngono kok ya ngono bocah lah ya. Nyah 200. Nggih, matur suwun. Ning aja ya acek-acek nemen ya. Lah iki Nek sik menang aku lho, Bah. piye? Lah aku kur 50 iso ngambung kowe 200 kok blas ora apa. Ngene iki sing seneng ora iki pake mlili. Ruana entuk dhuwit lah iki pake. Lah nek aku 200 jurakane Jodipati ya nambahi no. Nambahi. Wong go beasiswa kok. Iya, kandhane kok. Pun Pak pripun? Kula 50 pun ngambung. Heeh. Kula niku nek kali sinden-sinden ngambung man 1 juta. Wah. Ngoten mun dadak jagal. Salah napa wong niki pancene. Heeh, engko ditambah. Pancene sesuk Jodipati kok mboten Iya. diponan. Ora usah dipak nek awake dhewe wong njaba lha iki wis beasiswa kok Jodipati. Nah. Lebih iso nembang apa ae? Mas Kumambang. Oh, Mas Kumambang. Bareng ngerti nek duwite meningkat. Meningkat. Mau gambus saiki Mas Kumambang. Mas Kumambang ki kok enek tambane anu berlian. Ngono, lah bar Mas tur berlian katur Mbah Panut kali Mbah Pamuji ya. Katur Mbah Panut kalih Mbah Pamuji. Ayo aja diwarai elek lho. Ayo. Ora tambah umur kok ngono. Mbah Panut kok diwarai elek ya ora to Mbah Pamuji kok. Wong kaya golek tombo adem. Oh. Awet Mas Kumambang ya. Natia. Sak tekamu, Nduk, sak tekamu. Sak tekane yo, Ger. Ya wis sak tekamu, sak karepmu wis. Ngelingono kuwi ora aja banget-banget lek mung gugu Bah Kirun. Rungokno, Wuk. Sak tekane suarane mergo duit 200 mau duit panas.
Iki panjer terop sok sing ben kuwi lho ngono. Nek sing iki wis entek dek ngen-ngenane. Nadyan silih pupuk miyong kekinini. Aku percaya tenan nek pancen dhuwit ki enek dayane ki tenan. Ngandel aku saiki. Lah wong mau ki didhawuhi Pak Joko ngantek jileding kok. Lah Pak Joko ya ora tanggap-tanggap kok. Apa ya kaya ngono dadak tak contoni to, Pak? Pak. Kok bareng metu 50.000 tambah 200 kowe turun glegek iki. Jane iki menungso apa kowe iki, ya? Dapat aja. Ye. Ora pantes yen Iki calone kaya Bu Candra Lukita. Angger sing keri dhewe diglogok kita. Angger keri dhewe kok Pak Sur. Kuwi mau sing mulang cengkoke sapa, Nggih? Sing ulang sapa yang ngajarin siapa? Bapak Joko. Oh. Wah. Jo meneh Pak Joko ki mulang iki rapi. Bu Joko diulang metu 6 kok. Nggih mergo angger cengkoke nggih kari dhewe sama Sur. Niku wau. Yen tenuto. Makasih, Mas. Tepuk tangan untuk nganjuk ini kader tenan. Kader tenan, kader. Ibit tenan ya alhamdulillah, umur dawa tenan. Nggih, matur nuwun Dik Mira. Wis engko ndang anu njumuk trayek ndi? Lah kowe mengas AC apa biasa? Sik. Piye? Nyuwun pangestu karo Om Sandirana. Gandeng sing kelangan duit Cak Kirun, kowe njaluk gendong Om Sandirana. Ayo. Kudu digendong. Ayo. Digendong ora usah. Ayo, Wok. Sik weni mik Mas, weni. Sik kowe maju ora niki jane tukang manol apa? Ora, biasane kan rohe Mbak Endang saiki entahe ngene iki lho wonge. Ya kaya ndut ngene iki lho. Ayo gendong arep apa gendong buri? Kaya bakalan sekring. Kandang apa Salah Cukup cilik-cilik gendong apa becak. Raketang seangkatan dijunjung. Alah no. Wes. Engko nek meteng wis. Wis Cukno. Malah jere bocah sing njaluk gendong kaya numpak unta. Wis matur nuwun. Wah, nadar. Tambahi Pak Joko. Wah, alhamdulillah. Engko kayak ana Pak Harsono nduk nyuwun rono lagi teko kene. Matur nuwun ya lewat kene. Ngatos-atos iki nggawa dhuwit oke lho iki. Aja liwat ngarepe Mbah Panut engko nek dipundhut. Mbah Panut ora wis ora pirsa dhuwit. Nek mung 10.000. Nek 100 ya oke. Pake ngetutne terus. Pake ning ndi kene minggat ning ndi kene. Roh anake entuk dhuwit terus cepet lahar gendong. Mentol omongan kayane. Piye, Mbah? Nih, Piye? neng hebat Mas. Jadi Sedina kok gur guyonan isine. Sampai ngelempeng. Sampean to teko sore kene iki jam 7 isuk wis nata perlak dienggo pengajian. Sampai sak ruwatan sampai sak yahene. Dalange men leren sik, Bah.
Wis to ben leren sik rada Ya nembang Pak Joko. Lah iya. Iki lho iki bawa kene. Lagi tak golekno mik. Oh nggih niki biasane macak wedok. Iki rene iki melu suran, melu tuguran, melu wungon. Karo menehi penonton ya ben ngerti asline. Asline nek rupane jane ya mung kaya kopi ngono kuwi. Kowe iki radek nengah kene lho, ben radek kono ki pirsa ngono. Iki persis Pak Jali. Asli Pak Deyoko, Mbah Kesdik, lah iki Pak Denjali. Pak Jali dek isih lemu ya ngono. Ya ngene iki ngono. Broto itu ning daren Semar mencelat kari gapite ya. Iya wis arek butek kaya bawa. Dalange ben leren. Para pamirsa ingkang mirengaken, para miarsa ingkang wonten dalem. Nika swantenipun Mas Sandirana sing sok dandan dadi Mbak Endang Kulina Dimangsa. Ha iki ora dadi endang, utuh ngeten iki entene. Panjen ujug kula niki suran kok, Mas. Suarane diganti, dudu endang iki. Lah pancene gorokane ngono ku lho, Mas. Ujube nggih ngeten iki suran. Oh, Kula wit enjing wau, wit pengaosan pun glempeng niki sing nata nek mboten kula mboten saged mlampah. Kula niki teng kene Jodipati niku wong sing penting. Golek debok. Nek pas latihan akine entek ya nyetrumne aki. Ora enak critane Jodipati nyetrumne aki. Lah iki benjing sing dipasang nang tower dhuwur kae ra iki ta, Mas. Terus diplintengi kok ngisor ya, Mas. Lah iki tenan. Dindinganipun slendro. Weh. Bang, bawa. Sampe to? Budek Karbowo. Sinebut pahlawan putri. Pahlawan putri. Sri Huneng Mustika Tuban. Putra Kanjeng Sira Lawi. Janji ra tau tanggapan kok apik to suaraku iki. Nek tanggapan malah Welek. kowe jangger sura malah apik. Apik. Ya rasa tanggapan. Lah sing dipangan apa? Prangagung bojone kara Sing tukang foto dilokke penonton. Pak Sunu ki saiki munggah kaji to. Kok nganggo topak kopiah kaji ning ngarep. Bebela wirat moyo. Nyuara lanang ya apik. Apik ora tau dijak ya. Sesuk melok apa piye? Neng ndi, Mas? Mas Purbo nguras kolam ngarep kae. Loh, derek Mas lho. Nang ndi? Benalaya. Nandur mayit kok. Wekasan Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa. Ayo Kesi. Monggo Mbak Kesi. Kaya ngapa? Ayo kekrek. Sri Huneng Mustika Tuban labeh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus
Sriuning putrane ati wong sabati nalikaning muni kapupuing madya laga dok perang agung lawan minak jingga katresnane wirat maya ditempi dening lara sriwuning sanadyan wekasanira prapteng lena alabuh negara. Ah, sesuk aku sida tombok iki. Tambah apa? Ngijoli tandure wong kae. Sawahe didak-idak. Anjo dipati iki nuwun sewu lho Mbak Jangik. Pripun? Kono kurang ombo. Dipindah kono ombone sakmono ya kurang. Lah iki ning kene iki wis pirang meter. Lho kok ya cek kurang ombo. Nggih. Apa niate iki dituku kabeh, Mas? Lah nggih, niku mbesing lak ngijoli Tanduran. Niku sak sawahe. Oh nggih ketoke ngono. Lah mongko niki nek diteruske niki mampek notok anu napa tower nika. Alah. Tok gunung mriko. Nggih. Lah saya suwe sing nonton ora saya sithik, saya akeh. Gan. Lah nggih sing kula gumuni wong Nganjuk kuwi seneng nonton wayang, pelestari budaya. Ya insyaallah Jodipati ngibadate selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lah dadi nek kira-kira dadi bupati, dadi penjabat ning Nganjuk, ora ngerti karepe rakyat cilik, mung pengen delok budaya, rugi lu wong ora dadi penjabat. Nggih, nggih, nggih. Kula niku nggumun. Pripun? Padahal wis rong dina pisan. Ngene iki sesuk Wayang. prei, sesuke padahal wis wayangan meneh. Lah iya. Iki nek kira-kira dhuwit kabupaten ya bosok Mas kira-kira. Untuk lho iki ya ora umuk lho. Ora umuk Ya, memang kok, tenan. Pak, memang. Tenan Iya, wong iya. kene iki petuk wong swasta ya. Wong Pak Joko iki ya dudu penjabat, dudu apa. Murni dari kantong sendiri. Ngopeni budaya ora lokak tambah kebak. Ngene iki wis nang bank wis nyumber. Nggo wayangan ngene iki nyumber. Lah nek ngene iki kira-kira mung bupati ngono lah. Dodol lemah kuburan mbombo. Neng aku iso ngungkuli lho, Mbak. Pripun? Repe wayangan. Nah. Pripun? Ben surong. Aku iso ngungkuli Kono kerepe. iso wayangan ben sura. Pak Purba bengi iki berarti 52. 52. 52 leh mayang. Nek Aku kono ki- ke 51. Wah, ngitung ae to, Mbak. Ngitung Ngitung no. to. Wong kok genep ping 75 ngono kuwi kowe mbayari dagelan kok. Hubungane iki apa? Aku ya melu-melu Pak Apa? Joko kok. Ya wayangan. Ora, Mas. Apa? Nek daleme Pak Joko ki kurang ombo. Heeh. Nek nggonku rak jihut, karepe Iya. atiku ya tak tingkat ngono. Kayak kamar dhuwur ki tak gawe papat, Mas. Amin. Wong anake akeh, Iya. isor loro. Eh. Karek kurang siji tok jane sing Apa? Pondasine rong enek. Jarku ya kaya Pak Joko iki lho. Ngguri ki enek trapo ben disetrum wong-wong kuwi ya. Omongan kok nggih alhamdulillah Pak Joko mugi-mugi dados napa Nah. niku ngibadah panjenengan Nggih. dulur sing rawuh niki ndonga bareng-bareng muga-muga Jodipati jaya sepanjang masa. Allahumma Amin. tepuk tangan untuk Jodipati. Mas Purba Iki, Mbah. iki nek tanah wong kene iki sing nonton ki apal karo Jodipati. Cobi ngguri dhewe. Jodipati radio. Nah, iki lho. Niki saking wis apale. saking apale wis tandane. Apa kuwi? Kuwi layang sing kudu mang baos. Dari Pak Paijan.
Karto Atmojo, Kepala SMP 1 Nganjuk, kagem keluarga SMP Negeri 1 Nganjuk lan sanak kadang Sidokare sugeng midhangetaken monggo ngleluri kabudayan Jawi khususipun wayang Purwa nyuwun lagu Sri Minggat. Oh. Wah, aja Sri wis mulih wingi kae takon ning kono kok. Lah nggih, lakon ten mriku nek. Lah, pun Sri boten iki minggat minggat meneh. ki aja ditembangne nek Sri iki minggat terus larang beras. Larang kok. Kajenge wangsul riyin. Ben mulih sik Sri Sedana mulih kok Ngong Sri iki kowe Minggat. lagi arep dulih ke malah kon minggat. Lah nggih kok ngono. Lan liyane ngono lho Mas. Kejawi menika Mbah niku ugi wonten pamundhut saking Mbah Bayan Marlan ing dusun Kedung Bentul. Nggih, Jombang. Wah. Nggih, ini Caping Gunung dibawani gending ini saya kirimkan buat Pak Jayadi, Pak Salam, Pak Randim, Pak Sambit dan seluruh penggemar wayang kulit desa Kedung Turi, Gudo Jombang. Podo-podo neng Jombang ya kudu ngaturi pepunden kita ugi pundanipun Pak Harto, Ibu ingkang saben dalu monitor wonten radionipun wonten ing pojok rumah makan. Rumah makan pojok Pak Harto, monggo Pak Ji, Bu Aja. Kalian Pak Dandim, monggo Caping Gunung dan siap dan nggih. Pak Kasdim, para bini sepuh Caping Gunung. Ya. Srendro Songo. Ugi ngaturi sugeng rawuh dumateng Bapak Khairuddin, rektor saking UMY Yogyakarta. Rawuh, Pak. Nggih. Waduh, wah matur nuwun Rama anu rektor rumin nggih rawuh wonten Sudung kula. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. UMY niki rencana wulan ngarep niki wayangan, Mas. Mpun no bandek ben. Ora nggih wayangan melih. Dek ngenane wis. Pun. Ora nganggo dagelan. Lah engko Bima Suci kowe ra seneng. Oh iya. Kowe ada di bintang tamu tekok lakone apa? Nek elek gak melok. Wong dagelan kono dikeki tanggapan kok lah lakone apa? Dene nek Bima Suci elek kok mau pilih. Alah, eneke ya mung kuwi bukune. Nggih, Caping Gunung titinganipun, Mas. Jengglengke nggih. Jenglengke balungane ben muni. Gamelane sampean tabuh sak kayange nek pedhot dihadiahi. Dasaripun menika ngiras pantes ugi nyukuri anggenipun ngedegaken joglo, Bah. Nggih, joglone anyar. Niku teng ngajeng Kuno, joglo kuno niku wonten yonine. tumpang sarine gedene sak wong. Wah, di ten ngisor mriki iso adem guyon-guyon pantes banget. Tangga 31 rung ana apa-apa lho. Iki moko wis dadi ngono. Jan rumah sak kok kilat. 18 dina. Lah nggih. 18 dina ngadeg. Saben bengi nyawang konang Ape menyuruh yen mamajang mung karo janur kune kuat gamelane. Kandhane ora mencelat, ora bobot kok, ora mencelat. Anu Bang Iron, Dun nek apike lho ben adil. Iki terus iki nyuwun tulung Bu Joko. Bu Joko. Bu Joko. Wani ora ngongkon. Hmm? Wani ora ngunggahne Bu Joko. Wonge goreng gethuk. Enak gethuk kok. Mah, Wis dadah-dadah sing. Pokoke awan ki mengaku karo Mas Harsono lomba dahar gethuk. Eca mboten. Wah, pun gethuk kok. Oh niku puhunge Sultan Hadiwijaya. Ya nggih kok pajang. Ning gumunku piyayine diomong piye-piye kok ya mlengeh ora iki. Sapa? Sing gampang sing gawe gethuk to. Aku ora iso guyu lho. Oh sing gampang mboten mungkin guyu niku anak turune Ki Ageng Sela. Niku guyune nek pethuk bledek. Ah nggih wingine tak peseni. Kula pesen gedhuke 3 beri, Mbah.
Wis nyaur ya ora. gur mantuk. Ngono tok. Wong ora iso guyu. Niku nek guyu niku asline malah medeni. Oh. Angger wonge pun purun mak plengeh. Niku mang cedhaki terus mang gondo nggen tutuk niku nek kinten-kinten gondo. Ciu. Kuwi berarti lagi guyu. Guyu. Kuwi guyune nek ning jeding. Kembang wae weton guna Entek kebah. pacitan sarwi jena Lalu lale ale tayo le oh. Nah. Cak Sandi. Iya. Panas Ngesuk. Ora. Pak Joko lah iki. Enggak, Mas. Nggih, monggo, Pak. Ngaturi pirsa dumateng para pamirsa wonten kidul mriku wonten layar lebar menawi tasih Kurang gol. kirang menika wonten layar lebar wonten panggenan kidul mriku sampun Alah lho saged ora ditingali. wer kancane lho, Pak. Layare ning kidul desa kono kok le wayangan ning kene. Lah, iki rencana prapatan guyangan ki ya di layar lebar. Wong wayangane ning kene mirsani diomongi sampean ku tuku lemah pirang hektare kurang wis to. Lah iki wis macet saiki wis mulai kono. Ah iya ta. Wetan kono wis Dek ben macet. ning Loceret ngendi kae? Pace ya kaya Pasar ngono. Pace. Oh alah. alah watuk barang yo nyang. Kuwi jenenge ngrungkepi dharma ki ya ngono kuwi. Andani wis dadi Mbah Warsina Batu. Duh, wah, mboten napa-napa. Eno nanananano. Ngoten terus di Heeh. Mbah Teko ndi to? Terus pungkasan to, inumane banyu. Bening urung to. Urung. Panasutan. Ayo. Panasudan aling-aling caping gunung. Makane koyo kentrung kok sampe. Natyan wadon sarwi lanang Bar inumane. Ah, Nggih. inumane banyu. aja mok ndekne neh to Mas. Inum maneh banyu. Ayo piye terus? Wis to sampean ki pokoke sing bayari ae. Nek jane apike jenengan niku macak Bagong mele Pak. Fotone apik lho. Masya Allah Mas Joko dadi Bagong jan plek. Masa nek ning omahe dhewe tanggapan sing arep bayari sapa? Lah nek ning Pace kek tanggapan. Paceke entuk bayar to sampean. Oleh 15 juta. Wong Bagong kok brengose asli. Apik tenan dandan Bagong apik tenan dan. Bening. Lah saiki disambung Buyatmi Bah. Iki lagune aja caping gunung lak bendina kerep krungu. Men bawani sithik Banyuwangi cedhak Bali. Oh, Iya, iya. Bawani sithik yuk. Oh Purwati. Esok-esok numpak perahu
ing pesisir Banyuwangi. Ngono kae ya. Jan. Ya, ayo Pur. Esuk-esuk numpak prau ing pesisir Banyuwangi ing wetan burat abang Kethuke engko siap lho. Surya handu kap madangi Ayo. Ayo yuk. Bareng. Pulo Jawa karo Pulo Bali Jawa Wetan balungane ngerti yo nek metu ngenekan anakku tak unggahne, Bah. Lah napa, Pak? Apa? Aku wis tuku gamelan Bali, anakku wis belajar pintere pol. Alhamdulillah jadukno kae mau Iya. geder Bali niku. Ora semayanan kok. Somben telu ngono ae serampak ben. Alah kalih buke nika kadang mboten semayanan nggih dadi, Pak. Mboten mesti semayanan. Nek niku ora mate kaji kunta wekase ngrasa. Sabda tunggal lawan. Sanggite kaya ngono kuwi lho. Pripun to Bah Kira niki jane nek Pulo Jawa, Pulo Bali napa mboten gumun? Mula bukane kerawitan kok pirang-pirang gagrag kok dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe ning larase niku meh iso dijumbuhke. Nggih, lah sakniki nek perkara tabuhan, nek perkara joget niku asline niku asale joget niku saka Solo apa saka Bali apa saka ngendi? Nek niku king Jawa Barat, Mas. Kok Jawa Barat? Riyen niku zaman penjajahan. Nggih. Nah, nengko nek kira-kira arep nganggo silat utawa karate, dicurigai karo Londo terus diembokke joget jaipong. Oh, ngono. Jaipong niku rak kaya wong silat. Heeh. Niku lah ndelalah wong Solo nginceng. Lah kuwi joget kok pentalitan. Ora kaya iramane wong Solo, dilus terus dadi tari gamjong. Oh, Gatut Kaca Gandrung, Gambiranom. Jawa Barat nesu. Tariku lah kok dibajak hak cipta. Diantem wong Solo sikile. Yes, kena sikile mlayu ning Surabaya. Dadi tari ngremo nika. Mula sikile rak gedruk-gedruk kalih. Ngaten. Oh, kelaran sikil. Kelaran sikile jek diuber mlayu ning Bali. Mula wong Bali nek joget kalih mlilik, kalih menteleng niku aku jek diuber apa ora to. Nah, kalih golek. Lah wong Bali jogete ya beda.
Nek wong lanang mesti tangane lepas ngeten lho. Nek wong wedok mesti karo goceki. Mergo samar nek cepot. Nek merucut sida niku wirangan. Bali jek diuber mlayu. Teng pundi? Irian. Weh, adoh. Sikile saya nemen saya anu mula wong irian nek nari kan aduh biyung. Kalih gedruk-gedruk nika. Gandeng lim mlayu diuber kaduan ngantek sandangane entek ning dalan. Entek ning dalan ora nganggo popo. Kurdi Airian melayu tentuban. Anak-anak sitok. Pundi? Dan iki kulite ra irian iki. Niki. Neng Tuban ke saduri Tuban mampir ning Sulawesi. Terus nyapa? Karo anu ngono wae ngapusi. Ngono wae ngapusi. Ngono. Mosok tari kok iso blalakan kon ndi. Mosok kok tak rungone kok Jawa Barat, Jawa Tengah, terus ning Jawa Timur, Bali kok Cibablas Irian. Kok ora mampir ning gone Maluku belas niku. Beduk. Dalem nama. Bindenge kurang. Dalem mae. Oh berarti mirengke lakon sing arek Medion. Anu aku monitor terus pokoke. Mae ewet. Bocange, Dalem. kula nggih sithik gugaten Pak Jodipati. Pripun? Wayang ginelar terus, Nggih. terus sampun wonten rekaman ketoprak Jodipati 4 episode. Sing perlu digelar toprak sautuhe pentas wonten pelataran iki. Ana niku. Golek wektu sing longgar ketoprakan ning kene rasah taren sing duwe Jodipati. Nah, dibayari karepmu ora karepmu engko butuhe turu ning kene seminggu ora perasaan dhewe. Ngono kuwi wis ngono ae musuh kene iki rasa nganggo program. Wong gamelan ya ora ngalih kok kene. Panggung ya wis enek butuhe toprak gawa rene, toprak sing jek urip lan toprak sing wis mati. Ngono dadi. Lah wong aku rak wis sombong to. Ngenteni nek ulang tahune anakku wedok. Lah mongko urung metu. Wis. Oh ya wis ya. 17 tahun iki sesuk. Tanggal pira? Tanggal 13 iki sesuk 17 tahun. 13 Februari. Lho. Kanca-kanca ketoprak sak Indonesia lumantar Radio Jodipati tanggalane ndang bodho dikluwengi. Iki sing ngrungokne iki dadi le ngrungokke sampean genah talingane ora. piye? Kuwi mau genah wis cetha tak rungokne ketoprak dalang. Iki nek wong ngendikan iki dirungokke. Ora ngono dalang barang iki kok melok-melok. lah iya. Sing sewengi toprak dalang, sing sewengi toprak utuh. Nah, toprak umum Heeh, toprak umum. sak Indonesia. Heeh. Toprak sing isih urip karo sing mati kuwi mau. Dimirengke to. Pak Joko wis dawuh, anggaran iki minggu toprak sewengi tok. Lho sing toprak umum ki dikredit kok, Mas. Nah, kuwi nyicil kok Mas. Ora Iso njaluk brek kok. Uang muka sak yutose terus kompensasi pira ngono kok Mas. Ate kaya montor. Banget temen lho. Rumah sakit. Lah wong meniki pun nginceng sumbere kok. Lah Sandirana kuwi seruh sumbere dhuwit iki kondino wis mudeng. Ngono. Kuwi lho kotak gluntung ning pojokan kuwi lah. Kuwi ngaku engko diangkat ngene nggo toprakan karo wayangan 2 wulan wis kontal. Ngono. Oh iki rencana malah ndase arep diganti lho. Aku gak arep ganti keseng kok Mas. Tenan kok. Iki sale wis ora usum. Aku sing anyar model kaya sing N73 barang lho rada. Awit. Awit. Arep diganti sing rada putih jare. Nah, mumpung Tuan Rainer datang Indonesia. Oh, heeh. Ngujiwat harus muncul. Ngujiat harus muncul. Tuan Rainer. Oh ya ngujiat urung metu. Selamat datang Tuan Rainer ke Good Indonesia night. ke Jodipati. Welcome Jodipati Tuan Rainer. Thank you very much. Ayo Mbak Kesi. Asing Ngujiwate. Ayo ngujiat saya kono guys karo kowe iki guleno petuk londo no. Wong Jawa iki petuk wong apa mesti dilokke londo. Ora ngerti kuwi wong Inggris apa wong Amerika apa Jerman. Londo. Dadi kabeh dianggap londo. Duni Mas Mustika
Kesi sak awan wis ngetapel. Nang ndi? Kowe kaya nginceng ta, Lang. Seneng aku nek nyawang nek wong kaya Mimi Mintuna ni seneng. Lah nggih wingi teng Ronggot niku suwantene mboten ngeten nek dinten iki saged jling niku pripun? Bar gorah kok. Kekrek. Mboten usah cerewet, Pak. Kurang ajar iki. Bake Sik, bucange. pripun? Tetep aku interupsi. Nah. Mr. Renner, please gender. Ora iso, kudu gender. Please. Mboten saged. Kowe iso mu genderi kae sih tok. Ngono kon gender ah. Ngono. Kes biasane nabu apa? Diaturi gender malah saya cipokan saja. Jawab iki kok ngono kok, Kes. Mau malah tak anu kok gender ya Mas Renner. Ah, saya cipokan saja. Pun garapi kancane to, Pak. Lek kula ngaten iki jan mati kelepek jenengan garapi. Wes tenan kowe layak mripatmu kriyap-kriyip. Lah ora sampe-melok dagelan yo. Ah ora ro, tetep tak inceng teko Oh, Trenggalek. ora nek wong ro kuwi, mula gulune iki le mupure kanthi kuandel. Ya ampun. Gumung gusine iki guru abang tok. Sak dalan-dalan cetuak. Lah cak-cakan barat ditokke ning kene. Rowong wis ora apa-apa, ceprot. Neng mobil ki enek suara tanggit Kesi karo Renner ora mayare kirik ndilati jangan. Sambat nggon kene iki sing kok sambat iki.
kaya ngene njuh dadi karmane Pak Joko ya, Nduk. Lah ya wis favorit tenan iki kaya kudu metu terus. Ayo, kok. Wekasan pepuntanku pamane sekar aja tang silayu kang jejodakku amung nimas mesti kaku. Bah. Nggih. Wayangan bengi iki engko jam 3 kudu bubar. Nggih. Awake dhewe yang ngrumangsani ayo. Nggih no. Lah iki wis meh jam 12. Lah iya, ayo. Jam 3 kudu bar kok. Bubar. Niki. Dingare Nek Pakmu Nek saiki Nek. Ngringan ki aku. Wong jenenge wong tuwa ki ya iso ngembang. Kepiye to bujange kahanane. Terus kiat kok Pak. Ngantos jam 6 nggih kiat. Wis barno ae Mas, rasa mok batesi. Ngono. Ora kono cek nantang. Aku ora perkara kono sing nantang wong aku dhewe nek perlu. Ah, ya wis nek ngono. Ora mudeng wong Mas Joko ki kaya nyiluman. Bucange, pripun? Anu sing guyangan sewitan ki saiki pasarane pira ya? Kowe iki urusane kuwi lho apa? Iki mau wayangan. Lah iki wayangan kok tekok tarif kono ki lho sing mudeng sapa? Aku ndang bar ndang bablas rono lho masalahnya. Ngono takok aku. Takok Mas ora entuk. Kok ya kenahno sik engko aku tak melu. Malah. Bar krungu suarane Kesi kok. Nggih. Bocange Nggih. ing usana sampun kula aturaken ngajeng wau. Nggih. Taun anyar ki ora kudu awake dhewe ki hura-hura ning wajib introspeksi. Nggih. Taune tambah nyawane suda. Lah niku lho. Nggih. Nggih, pripun Mas Joko meling napa kagem Nggih, para kula meling kalian warga masyarakat. Nganjuk taminipun Jodipati tansah ngleruhi budaya Jawi menika werdinipun janjanipun jembar sanget amargi napa budaya menika mboten kok naming pagelaran wayang kulit menika naming kathah sanget solah bawa tindak tanduk munamuni lan ngadi sarira menika nggih budaya. Mila monggo ambakno wong ngendika kowe ya kudu nganggo budaya. Lah nggih. Wong mlaku kudu nganggo budaya. Lah. Wong bakul nganggo budaya. Penjabat ya budaya, rakyat sing budaya. Nggih. Dununge tata krama budi pekerti kantun wonten kesenian Jawa. Pun to nek pathokane paugerane niku ngangge budaya ora bakal nglarani siji lan Sijine lho niku bener. Insyaallah niku. lewat Mula panjenenganipun Mbak Kitsi saking Amerika niku royo-royo ngantos pesawatipun mudhun Solo ra iso bablas tekan Surabaya. Mudhun balik yang Solo meneh akhiripun nggih dugi mriki mung merga budaya. niki anu saking Amerika. Nggih. Amerika Mboten mudhun iso medhun Surabaya teng Solo, cuaca buruk. Bablas teng Surabaya, balik teng Solo mriki. Solo balik melih mriki. Nembah nuwun Mbak Yu kalian Kang Mas rawuhipun. Alhamdulillah ke Amerika ndelok wayang teko kene. Antekne wong kene kok enek sing nang Amerika. Nek ngono ki engko ora sida bar jam 3. Gak iso. Jam 4 dayuhmu akeh. Pun to Pak nek kinten-kinten jam 3 enten kepentingan man selakke ngriko. Kula mboten lajeng ewoh-ewohi. Goceki sampean ki ya angel, celurut Solo, celurut Bali, celurut Jakarta. Telepon roh ujung pandang. Lah witekno piye? Nek aku ora celurut kene ya ora ngene iki. Wis nek ngono celurat-celurut ae. Alhamdulillah. Sing penting dongake wilujeng selamat. Ngampun mantuk le Bah engko mulai. Ora ngono. Nggih, ayo. Aku sesuk Jember ya. Nggih. Sing baku sakniki kudu tirakat sasi sura. Amin. Mula aja turu sore kaki. Kentang
bagéyan nipun wong meleh kaparna budale sang ya prajurit anengga